Ibu waluwe pinteran nggih? Sekilo 10.000. Semua Oke, enggak? mboten. Separuh. Separuh nggih. Sakit nggih masak to, Bu? Dimasak piye-piye di sana? Nggih. Manis nggih? Heeh. Itir 50-50. 7.000 nak? Nggih. 6.000. Nggih. Sama apa? Sampun. Matur nuwun nggih. Panah getes tunggal. Pinten? Nggih. Monggo, Pak. Matur nuwun nggih. Ibu wonten santen kara? Wonten. Kula tumbas tunggal nggih, Bu. Pinten? Nggih. Matur nuwun nggih. Tiwul. Ibu aku sampun. 6. Ya. Ya, matur nuwun. Ini ku 3.000. Iki 1.000, 1.000. Nek iki minggu udang. Apa ngoseng? Angkringan niku lho. Nggih, niki 3.000 mawon nggih. Nggih, boleh. Nggih. 2.000. Pun ngaten mawon. Ya, 4.000 aja. Nggih. Ya, Monggo, nggih. Matur nuwun nggih, Bu. Mboten resah. ya, matur nuwun. Nggih. Bu ada rai kok mboten. Mbak, nggak usah pakai plastik ya. Atas nama Siti ya kak? Iya. 20.400. 20.400. Pokoknya 25 ya? Iya. Bunganya? Ya, matur nuwun nggih. Makasih ya, Mbak. Yeay.